Pagelaran Turangga, Turangga Seta Kawi Witan. Puspita arum kaslire samirono Sekar kadung kungas kandanya mawirara renaning tri thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sugeming pangabekti kula kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para pinter ingkang siang pantaran ing ratri tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi saha ingkang dados kiblat ing manembah ingkang kawula mulyakaken. Wonten ngarsanipun sesepuh bini sepuh kasepuhan miwah adi sepuh ingkang hanggung hamastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang sampun ana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pantes pinuju popo pangarso desa talah popo pangarso dusun saha pangemban pangabating projo satriyaning negari ingkang tansah kawula hormati Sagung Sutrisno Budoyo kakung sumawana putri ingkang kawula tresnani wonten katalumpen wonten ngarsanipun Bapa Rasa Wiyono dalah putrah ingkang kawula sowani saha ingkang kawula hormati ugi sebidah kawula tansah muji telah syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala dene ing saat kaludangan menika kula sakadang saking Turangga Seta Dusun Kabunan saged marak suwan silaturahim wonten Bapa Rasa Wiyono dalah putrah saha wonten ngarsanipun saged silaturahim wonten ngarsa panjenengan sama kanthi Nuhoni punapa ing atas pamundhutipun saking Bapa Rasa Wiyono dalah prayoro agung ingsang sampun kasduni bali dateng kula sak rencang kasebut kapurih derek gladen paring panglipur dumateng Sutrisno Budaya wonten ing laladan melundang gun gen Blondang wonten ing dal punika tansah boten manggih halangan satunggal punapa pramila kesyukuran menika pantes kawula akuraken kanthi wasan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad shalawatun salamipun Allah mugi tetep kajiwa kasarira wonten panjenenganipun nabi panutan kula lan panjenengan sedaya nulinci Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang rinten dalu kita antu-antu syafaatipun lan mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya kagolongaken umatipun Kanjeng Nabi ingkang badhe nampi syafaatipun wiwit saking dunya tumukipun akhirat amin ya rabbal alamin Sesepuh para rawuh sagung Sutrisno Budaya ingkang bagya mulya bilih kawula sarencang marasowan ingkang sepisan nuhunipun apa ingkang dados pamundhutenipun saking Bapa Rasa Wiyono. Anggenya Bapa Rasa Wiyono hanggadhahi hajat menika ngimah-imahaken kang putra ingkang sesilihipun Bagus Widi dhaup kalian Roro Ayu Juli ingkang lenggah pitalma ten Semarang. Ugi kawula sarencang saking keluarga agung Turangga Seta Dusun Kabunan tansah derek tetungo mugi-mugi agenipun Mas Widi kalian Pak Juli bangun Bali Wirswa tansah manggih keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah lan agenipun kawula derek kladen wonten ngarsa panjenengan somo wiwit kala wau tari beksal masal putri ugi ingkang badhe menika tari beksal masal putra saking Turangga Seta Dusun Kabunan Mbok bilih ing sak mangke kirang meranani tulmalah penggalih panjenengan sedaya
sedaya rincang-rincang lumantar kula tansah nyuwun lumunturing sih agunging samudra pangaksama. Lan kok pilih samangke sak paripurnane pesan masal putra ingkang saking Kuronga Seta dusun Kabunan menika sampun par taus panglipur dumateng panjenengan sama. Saking menika ing sak mangke kawula sak rincang badhe terasa nyuwun pamit wangsul. Mugi nyuwun tambahing berkah pandonga, mugi-mugi salampah kula saking pawiwahan menika dumugi griya swang-swang tansah minangkih wilujeng boten manghalangan satunggal punapa. Mekaten ingkang saged kawula aturaken lumantar kula mewakili sedaya kadang-kadang Kuronga Seta dusun Kabunan tansah nyuwun agunging samudra pangaksama. Sugeng hamriksani dumuti paripurnaning besal ing samangke. Nuwun nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi nyuwun kawigatosan dumateng adik-adik ingkang wonten salebetipun panggung kawula suwun panjenengan sedaya medal saking panggung amargi nika lari-larine ingkang paring beksal radi kathah. Pramila kagem adik-adik sedaya nyuwun panjenengan sedaya mandhap saking panggung nggih mangke ta. Ketabrak kalih sing nari. Semoga wekdal kawula aturaken dumateng kadang-kadang prajaga saking Kuronga Seta dusun Kabunan. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.